warga Tunggur, muga-muga tambah makmur. Nih. Ayo. Tuku kencur dikreseki. Apa itu? Warga Tunggur muga-muga oke rezeki. Kenapa kencure dikapakno? Iku tuku kencur. Ya. Ayo. Tuku kencur cacahe 6. Mugi warga Tunggur tansah ayem tentrem. Amin. Awak kencure diapakno? Aku ora nganggo kencur. Kencur kok. Ora nganggo kencur, ora nganggo bubur. Ora. Aku gawe bubur. Piye Jare nganggo kencur jare nganggo kencur nganggo bubur. Sik rumangsaku ki mau aku ora ngomong kencur kok iso ngomong bubur. Tuh ngombe bubur ketane. Sik tok. Bubur Kok diombe. Ya Ngombe kencur. Alah. Bubur ya. mangan bubur. Ah. Ngombe. Mangan bubur ketane ireng. Heeh. Dulur Tunggur sing wedok muga-muga meteng bareng. Kocok kare miteng bareng. Kok repot Bu Bidane. Ngomongi sapa repot, ketok ndase didelepne neh. Ya piye kok ya. Wong sak Tunggur muga-muga pinaringan berkah barokah, Mbak. Amin. Sabatin rezeki kathah, bayu milih. Baratin langkung prayogi menawi to ingkang kawogan dipun aturi minggat. Wow, Wonten Mbah Sono Sono Keleng. Mbah Camat wonten syukur kalian para kadang-kadang Demang. Leres Kados nggih. minggahipun para kadang Demang Mbah Camat binarung kelawan Do Ria Aprilia kelawan Do Niket ya. Nggih. Maka terus. Baca ngucap. Ya. Monggo. Yuk. Siap. Ya. Monggo Mbah, keparengan minggah panggung. Yuk, cok itu atur lagi. Yo. Beliau berada Sono Keleng. Oh, jagongan dia. Ya. Sembah nuwun. Wis nduk wong ayu. Niki kersanipun Mbah Lurah Jumeneng menika damel spot. Njenengan langsung teng mriki Mbah Lurah panggih melih. Mikipun Mbak April. Nggih, siap nggih. Mriki Mbah Lurah. Pripun Mas Gareng? Nggih, Nggih. alhamdulillah barokahullah. Amin pangestunipun. Pinanggih malih. Oh inggih, boten Panjenengan dikira. sesi angka 3. Mugi-mugi pinaringan seger waras kathah rezeki panjang yuswa. Matur suwun pangestu doa restunipun. Seorang Sugeng Demang yang selalu dicintai oleh masyarakatnya Mbah Tunggur. nggih niki pripun nggih sudah di makan usia senja. Ya, buat nopo-nopo. Oleh para bidadari niki bingung. Mangga. Mbak Lurah wonten tengah mriki Mbak Lurah. Nggih sugeng rawuh Mbah Camat sedaya sak wilayah Kecamatan Limbian lan ugi saking Pak Samsi, Bapak mantan Babuk kula. Lan ugi sedaya Demang ingkang saged rawuh saking Magetan, Sukomoro, Plausan, ingkang saged rawuh dipun sekecakaken sedaya kemawon. Niki damel namung damel jangkep-jangkep kemawon nggih. Nggih, Mbah Sono Keleng nggih, namung dawuh. Niki Anu Mas Gareng. Pripun? Ora prayoga yen to Mbak Elisa karo Mbak Tatim ora ndampingi panjenengane. oh ngoten. Mengki niki lek pun wonten Monggo. request kersane Malah Jumeneng ngoten. dikajeng kula ngeten sedaya para bidadari kur bersama monggo. Oh, Mbak monggo. Ela. nggih, tepuk tangan nggih. Oh iya, monggo. Cetuk tenan ya saya. Bijaksana tenan yo ngene iki sedaya para widodari ra pilih-pilih. Kita Dalange. akrab banget karo